Nah, iki apa lagi lagune? Aku panas banget. Oh, sebentar ya. Kamu kok nggak peka banget sama aku, kenapa? Dikipasi sik. Kok dikipasi wong iki keringetan kayak Iya, gini iya, kok kok iya. dikipasi piye? Iya, Nduk, kene Nduk. Aduh, aku capek banit. Ayo dilapi nggo tisu. Saiki sementara nggo Kene, tisu kene, garing. kene. sik. Gimana, Mas? Oh, Oh. aku ning kene kok. Oh, ya kene. Iya. Terima kasih. Alah, alah, Jan. Terima kasih. Nggih. Purun mboten, Mbah? Ora. Oke, pun. Mboten. Ayo. Saiki sementara tisu garing sik. Esuk terus nganggo tisu basah genti. Ning gandeng lagu Sampai Intai kuwi lagu sing romantis. Nggih. Mas Gading karo panjenengan ya aja tido-tido mengko nembang ya karo sing romantis, Ah, nggih, siap. sing Pak. ekspresi. Ayo, Mas Upamane, Pripun? upamane kaya Mas Gading, duh Intai. Terus sampean apa kok sampai ngene karo gandeng Kualik, Pak, niku, Oh, Pak. balik ya? Nggih. Ayo. Aku pancen seneng tak balik kok. Sampene dadi jalare pripun niku? Ayo Mas Gading, disebut yang disesak. Neng neng nong nong. Ayo Mas Gading, nyerak rene dijemput, Mbak. Ayo Mas Gading. Ayo dijemput. Kesini Mas Gading. Dijemput, digandeng. Ayo Mas Gading ya. Ayo Mas. Joget Mas. Iya, nyekel mic Mas Gading. Pokoke rasa isen-isen. Nggih, Mbah. Sapa ngerti pengedikane almarhum Bapak mbiyen lumusi. Nggih. Biyen nalika samono panjenengan ya isih cilik, biyen ya melu. Mbak Lintang Karo biyen ya melu. Sesuk nek ana rejaning jaman mbok menawa Lintang Karo sesuk iso dadi judine anakku barang, mbok menawa lho. Mula kok njaluk lagu Sampai Intai. Nggih. Kudu Mas Gading iso ngimbangi lagu Sampai Intai iki romantis lho. Ya, Nek dikit-dikit digandeng aja, tangane ya Mas. manut. Heeh, lagunya Lah. dikit-dikit aja. Dikit-dikit kepiye? Ya maksudnya Aku ora nggak seneng usah- nek dikit-dikit. Lah, lah senenge piye? Ora apa-apa. Iki lagu Sampai Intai iki lagu Cina. Le omong-omongan nek iso ya cara Cina. Ya ora kok ya. Pokoke sing romantis. Wong lagune iki tentang katresnan. Nah, Apa kowe tresno aku terus Gading mangsuli donya akhirat tresno. Ya. Aku lali ya, Mbah. Ora wong wingi tak bantuin ya nanti. nggih. Nanti liriknya tak bantuin Mas Gading Nggih. nyanyi ya. Nggih. wong kuwi nganti ana sing nyawer apa kuwi jenenge Mas Janu. Lah panjenengan gandengane sinten lho, Pak? Aku ora ndek gandengan aku. Ayo. Nah, kita berdua kan cocok ya Mas ya. Oh, lagi. Ya. Iya. Oh, sudah Ayo. jelas. Lagune ngene Mas. Sampai Intai lho lagune. Gimana lagune? Dipraktekin coba Mbak Lintang anu. Prakteke. Tangane ngomong. Oh. Nah, terus Gading. Apa? Apa Intai? Kamu itu manggil aku nama Intai Oh, gitu loh. Intai toh? Heeh. Neng BA ki bingung aku, Mbak. Sing penting saire aja kesusule gandengan, saire. Udah aku meng manut. Pripun lah iki kalau Aku jenengan emang iki digandeng kamu manut Mas banget Gading. wis dan. Wah, aku ki manut kok wonge kok. Dikapak-kapake manut. Wingi wis tak kirimi linge ya kudu dipelajari kok. Apal ya? Apal Mas. Saya Ben karo wangi, dituntun Mas. Mbak. Mugi-mugi apal. Bukane iki lek nulis notasi ya mendadak, iki malah lagi tak fotokopi. Oh, nggih. Bukane saka saron dhuwur. Niki- Teng tong teng tak tak dun tan detang detang. Niki mboten kalem-kalem mawon, Bapak. Sing pertama Nggih. kalem dangdut ning dangdut tipis-tipis. Ah. Pamrih ben panjenengan ki romantis iso meresapi ngono lho. Oh, nggih, siap. Nggih. Ya, Sampai Intai bukane saron iki Mas nggih.
ning neng nang ning nang alon sikik Mas, engko sing keloro sesek ora apa-apa. Yo, sing romantis lho. Yo, sampai inte. Sik Mas, ini lho. Kandheng iki Oh, aku kan. Mas jenengan mboten dikirimi to Mas, kalih Ki Geter niki wau. wis tak kirimi iku Wah, sik, tak terangni jenengan sik karang yo kirimi. maklum le gawe agi mau. Wah, nggih. Ini garape ngene ya. Ning nong ning kendang langsung nyaut tak ning neng neng tak terang tak dang dang den. Mas, endang. Malah mencap-mencap. Kok ki piye to Mas? Aku ya pengen romantis kok ya nang omah ra tau romantis kok. ya. Baca notasi to. Walah. Ayo buka saran Mas, yo. Hihi. Mas Gading. Dalem Dek Lintang. Mas Gading tahu nggak Apa? bedanya bintang sama lintang? Apa ya? Kalau bintang itu menyinari dunia. Oh. Kalau aku menyinari hatimu. Ayo Ya masuk. ampun. Apa kau tresna tenan? Terima kasih. Lo intai. Piye kau sampe tresna kundang yen mangkana kau sampe kau impe. Ayo Mas, kau Ya. lupa, Mas. Lali aku. Yen mangkana kau impe. Dina siji sanga loro wolu telu pitu piye kok sampe Yo masuk. kok sampe apa kowe tresna tenan? Piye kok sampe nang yen mangkana kok
Bisa aku angkat tangan, Mbah? Mboten napa-napa, Mangke. Bapak. Ayo wingi Menika wis kan tak- dadak lagunya. Ayo wingi wis tak kirimi linge. Oh. Sarane ajar ning omah bulu. Nggak apa-apa, Mancing Mas to malahan. Dedi. Lah, mancing karo ajar. Ayo, Nggak serapor apa-apa. golek iwak. Sesuk diapalke mergo iki nak panjenengan iso nyanyi karo Lintang Karo jan pas banget ngene iki jane. Nggih. Heeh. Nggih. Lagunya yang Apa? duet aja yang bisa aja. Ah, yang Mas. bisa Apa, yo? Lintang Yang bisa, Asmara yo? apa-apa? Apa ayang-ayang? Manut, Apa langgam? derek. Oh, derek. Nggih, derek. Pelok bareng di Lintang Asmara ya. Nggih, derek. Ya, tinggo. Wah, aku wong manut. Yo. Angkat tangan aku, Mbah. Pun nggih, Lah, Mbah. napa to, Mas? Pamit riyen. Lho. Apa? Kowe engko isih mayang barang sih. Joding. Lah ya kepripun? Ah, nek iki apal iki Mas, lagune. aku panas banget. Oh, sebentar ya. Kamu kok nggak peka banget sama aku, kenapa? Dikipasi sik. Kok dikipasi wong iki keringetan kayak Iya, ngene iya, kok aku iya. dikipasi piye? Iya, iya, Nduk, kene, Nduk. Aduh, aku capek banget. Ayo dilapi nggo tisu. Saiki sementara Kene, nggo tisu kene, garing. kene. sih. Mana, Mas? Oh, Oh. aku ning kene kok. Oh, ya kene. Iya. Pelan-pelan. Terima kasih. Alah, alah, Jan. Terima kasih. Nggih. Purun mboten, Mbah? Ora. Oke, pun. Mboten. Ayo. Saiki sementara tisu garing sik. Esuk terus nganggo tisu basah genti.